adiyuswa. Sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Legi 13 Juni 2019 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak manunggil nyawiji. Efesus 1 ayat 3. Lan ngudiya lestarini anggonmu tetunggalan ing roh sarana suing atut rukun. Para adiyuswa, cobi tingali sapu sodo menawi ijen ginanipun winates, nanging menawi dipun tali dados tunggal sodo wau saged dados sapu kangge ngresiki. Tegesipun ayahan menawi dipun lampahi piyambakan tamtu awrat, nanging menawi sesarengan tamtu enteng. Milanipun manunggil nyawiji menika penting. Efesus 1 ayat 3. Lan ngudiya lestarine anggonmu tetunggalan ing roh sarana suing atut rukun. Paulus ngemutaken pasamuan Efesus sampun nampi timbalanipun Gusti. Milanipun kedah purun gesang kanthi andhap asor, sareh lan sabar. Langkung malih nalika gesang sesarengan dados komunitas tiyang pitados katimbalan mujudaken katresnan kanthi gesang tulung tinulung. Milanipun para tiyang pitados ing Efesus kedah ngenget bilih saben tiyang pitados punika sampun kaiket dening Sang Roh pramila gesangipun tiyang pitados punika kedah dados tulodo srana gesang ingkang rukun. Para adiyuswa, riyaya unduh-unduh ing mangsa Pentakosta kepingin mawartosaken bilih kita ingkang kadunungan Roh Suci sampun ngalami ewah-ewaning tata gesang, kebak ing caos syukur, suka ing manah, remen patunggilan, kalebet ugi nyawiji ing tata gesang. Mila monggo kita mujudaken timbalan punika kanthi gesang sesarengan ingkang rukun, tansah tulung tinulung lan kebak katresnan. Punika boten awrat bilih kita umatipun Gusti purun nyawiji. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula tiyang pitados purun manunggil nyawiji kalian sinten kemawon. Kanthi perkawis ingkang mekaten kawula saged nindakaken paseksi lan tata gesang ingkang paduka kersakaken. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka ugi ingkang maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken lare-lare kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang berkahi. Kawula pasrahaken sedaya perkawis ingkang katindakaken dening Komisi Adiyuswa sae ing gereja, ing kasis, ing sinode, tabloid adiyuswa, wasita adi lan menapa kemawon ingkang katindakaken dening para adiyuswa. Kawula pitados sedaya punika badhe mbrek adiyuswa tansah ngoyot dhateng paduka. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasabat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun maringi berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita
Pangibadah jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.